Sarip mesti ning sono lah, rong-ronge ya. Ora enak kok tulisane. Aduh konangan iki teh. Kowe iki ndelekmu piye sentong gedhe kowe mbok deli tetep ketok to, Rep. Kon ngondo ya, Mbok? Heh? Kon kondo karo Walondo? Ora. Walondone roh sentonge sing mbok ndelik cilik. Endo? Ngirim. Londo kok piye, Rep? Apa? Do. Yes. Yen kowe gelem tak kandhani bali ya, Do. Mati di sini kamu. Aja gawe geger. Akan aku bunuh kamu. Yen kowe wani iki lho Sarip wong Jawa, Do. Yes, maju. Hait. Mbok. Put. Mbok tak kandhani. Engko langkahi lho. Iya. Langkahi. Iya.